Cinondring samangki dawuh ira kusumaning ayu ismi wahyuningsih Putratmaja Bapa Sumarna dalasan Ibu Sarwiti dalasan Bagus Ahmadi Sumami dalas Putratmaja Bapa Ahmad Sukri dalasan Ibu Salamah kalamun Cinandra pindaning canto ing suka pari suka ing wari hadirin kami mohon untuk berdiri dipersilakan. Bismillah, amin, binti bismillah, ampun wati. Hong Yuang Sukmo Purba Jatining Tunggal ing kemenang amurba amisesa temah menang paring nugraha iya laring ira Kanjeng Nabi wiwit dumadine manungsa adab kalawan hawa Kanjeng Nabi sis temah larik dateng pamengkuning gati Bapa Sumarna Ibu Sarwini juga Bapa Ahmad Sukri dan Ibu Siti Salamah turun-muruning wahyu judu ning Ki Bagus Ahmadi dalasan kusumaning ayu ismi wahyuningsih Geni lumaksana pinagya bebasan aja nganti kasandungan lintang kabetu sing awak-awak kandhek sajroning pakarti giya pinagya kalih apa guntingal tempu ing pandulu catur netra temah ana daya pangaribawa giya kumlawi asta kanan sari hambalang gantalan ing pinastan gondang kasih dalasan gondang tutur gondang tutur dumati saka pakartining kakung ngasih pikukuh dateng pitutur kulawarga yen gondang kasih dumadi ning sangkan menyah kusumaning ayu bekti dateng ingkang garwa terbuat dari daun sirih yang dibungkus benang putih dan kami pilih ketemu ujungnya yang mana gondang tutur sebagai sifat seorang pria yang senantiasa mengemban amanah menjadi kepala rumah tangga senantiasa gondang kasih bekti asih cinta abadi ananda ismi tertuju kepada suami sepenuhnya ngabekti tenggarwa sumungkem ngaturaken kawilujengan dhateng ing garwa daya-daya samangki wujuding sedah linima temurose tinangsulan lawe seta sampun karipurna Nadjata beda lumangkalawan kurpenang gini-gini podo rasane sayekti manunggaling cipta rasa karasane tinangsulan lawe seta santung mraping agama bangsa negara kawistara wiji dadi tinapakan tiga ana palarapane pecah kang ing kono mugi pangastu kawuning pamengkuning gati wiwekadan pisan mugi enggal kaparing ana wujuding pratimu kang kinarya bangkiting tata jalma pinangka rengganing wisma angkara nupada amiji suku ing garwa kang ing kono kabirating Sukerta Sengkala mugi kegarwa tinuntun dhateng rahing kautaman aja kesusu mundhak kesluraja semrawut mundhak ketrujut kang ing kono ning Bogor Kencana sinartan Sekar Pancawarna kembang kumambang kang kinarya jangkeping titian dicara rangu padha rangu banyu padha ambeyan paripurna amiji suking garwa bebasaning kono amengku pakarti kang luhur daya-daya sumungken dhateng ingkang garwa bekti kula punju Kang Mas sukemananda ismi tetuju panda kakanda bekti sungkem sujud mangke sigya jumeneng sandingan winastan Amrodaksina asta kanan kalawan kiring Bagus Ahmadi kiyo kalarapaken dhateng kusumaning ayu ismi wahyuningsih
dayaning sedya datang ambedakaken derajat pangkat lan kalungguhan ewon dene ing sampun lumadi nenggih titahing Arcapada dadya sawiji ing kono padha titah ing Arcapada umating Gusti Kang Maha Kawasa Giya samangke pamengkun ing gaten inggih Bapa Sumarna Dalasan Ibu Sarwini lengging Sedyarsa anyindur kusumaning ayu dalasan risang bagus lengging Sedyarsa tinuntun dhateng rah ingkang taman ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tuturi andayani ayo barengan nyuwun temanten iki manggiya bagya mulya ismi lan amatiyati lulus kang sinemba jumbo kang makuwo ayo kita berdoa ayo kita memohon serta merta keduanya sehat lahir batin dunia akhirat bersama Yeni Salon bersama Almahira Wedding Gemakarti Mure Karti Jumbo kang dinayo sembodo kang den sedya dulur ayo ndedonga kita berdoa saudara ada pengantin ana nganten ngantene sapa ngantene kusumaning ayu wis wahyu ning sedalasan garwane mangkono sampun lumaksana wonten sasana Panjangka Mulya nggih bagus Ahmad di dalasan kusumaning ayu ismi Pratokan Pinudya sasana Panjangka Mulya kang netegih jangka jinengan kamulyan purma madya musana ing binjang dumugi salajengipun munggiya manggiya rahayu kang widodo liring sambi pala Pratokan Pinudya sasana Panjangka Mulya Giya Adicara ingin sampun lumadi upacara timbang pangkon lenggih pamengkun ganti Bapa Sumarna Dalasan Ibu Sarwini keparaan nimbang bobot bibit kelawan bobot samangke sampun samapta di pamengkun ganti datang ana aral sawiji punapa temah kawis tara kusumaning ayu dalasari sangat bagus katimbang bobot bibit kelawan bebet nadyan ing sawiji miyos saking kutha Palembang parandene ugi miyos saking Kabupaten Klaten gambuing lolo tekad ingkang sampun datang bisa pinisahake tenggi animbang bobot bibit kelawan bebet giya kawis tara Ibu Sarwini Mitra Batok ingkang garwa Kang Mas Sumarna coba timbangan anakmu iki loro-lorone abot di Kang Mas Sumarna ya ibune diajeng Sarwini pranyata anakmu sakarone padha wae abote kang ateges padha tresnane kang wis nyawiji dia ya bapakne kula ayo Kang Mas Sumarna walaupun anak kita Ahmadi adalah putra mantu seutuhnya kita rengkuh kita satukan dalam rumah tangga kita yuk diajeng ayu nyuwun marang pangeran muga kanthi linambaran budi pakarti kang luhur wonten ing adicara lungguh antep
Sruning pandonga Bapa Sumarna dalasan Ibu Sarwini. Monggo jurunging pandonga tumuju dhateng pinagya kekalih. Doa dari orang tua pada saat ini Ananda Ahmad Bidan Ananda Smita Balis senantiasa akan mengawali membangun rumah tangga. Lugu sing kepenak yo kira anakku sakaloti. Terus membangun rumah bapak kelawan ibu. Jurunging pandonga Ananda mengawali membangun rumah tangga senantiasa akan menjadi awal yang kebaikan. Satemahipun paripurna inggih lenggah wonten sasana Panjaka Mulya. Kiya wonten upacara krobongan kang winastan guna kaya kacang kawak, gele kawak, pari kawak, tela kawak. Kang adoh teka dadi sanak, kang cedhak teka dadi sedulur Sinawati. Kang mangkono kusumane ngayu dalasari sang bagus. Mugi tinarbuka rejeki kang lumadi. Dumati saking tilam lampus sing ketos kepeng mas kepeng perak. Kang ing kono kinarya pralampita. Tilam lampus dumadi panungsa kang nalika samana. Yuk, ayo 1 2 ada diangkat. Ana etan idul etan kelawan kulon. Temah sinartan gono bau sedulur 4 5 pancer Dayanono dateng pancerira wis sangat mojo. Dumadi kepeng mas kepeng perak mugi samangke tinarbuka. Tebake ngrejeki pamengkuning gati miwah risang pinagya. Wa sing ketos mugi restan dumugi pinjangipun Gemah Repah Lojinawi Tonto Titi Tentrem Karatara Harja. Ya, dituangkan sampai habis, kemudian diikat, setelah diikat dititipkan sama ibunda dan ayahnya. Sebagai seorang suami yang tentunya wajiban memberikan nafkah lahir batin kepada istri dan keluarga, dan senantiasa Ananda Hamati di dalam menjadi kepala rumah tangga akan menjadi tugas beliau di saat mengemban amanah nanti. Tanggung jawabnya akan bertambah dan bertambah. Ibu, kula nitip guna kaya punika panjenengan simpenaken ibu. Yuyuk kira anakku wong urung ger. Wis pilanku wis mati pantunganing ibu kelawan bapakmu. Sineksen bumi langit saisine ugi Dewining Sandang kelawan pangan. Bantara Sadana lan Dewi Sri muga paring gampang kanggon golek sandang kelawan pangan yungger murah rezekimu kebak ing pangati-ati pawling ibu kelawan bapak yungger sendika wis tangan dawuh ibu pangkono paripurna temah adicara dahar walimah kang winastan dahar walimah kanthi wujud syukur datengan saning pangeran kalimat sahadat kang pinangka jaturing diri mugi ganti sarana gambring nala lahir tumusing batos dahar sekul punar kang ing kono mugi dadi lenging sedya dumugi ing gencangipun dambuh kang ateges tantang ana kang bisa misahke ing salwiring ora mangkono nggih dulang dinulang bebasan salumaing bumi sakureping langit katresnanira kusumaning ayu istiwayuning sih dalasan bagus akadi ora ana wong wadon kang den tresnani lan ora ana wong lanang kang den setyani mung kajaba kusumaning ayu lan bagus akadi paripurna nggih dulang dinulang samangke mugi sinembuh ing sampun jinupane ngawiyat purma madya wusana manggiya kamulyan kang sejati kiyo samangke arsa dahar sekul gunar sampun paripurna temah munjul derata wening
Iloyono Pandungo Bring Temanten kekali Manggono pangucap pira Tungo mariona papane si Jokolo Mbok Sri Gading melati sorga munding sangganing para tamu belum minum kayaknya. minatin bagi Belum minum. kawis tongging yang wujud tertawaning minum air suci yang mana air adalah sebagai lambang atau simbol kehidupan dan senantiasa beliau sebelum menuju membangun rumah tangga tentunya Ananda berdua akan mau izin kepada kedua orang tua, tapi untuk pusakanya untuk dilepaskan dulu. Lerek datang laras pelok padat songo, diselindru padat songo. Pelepasan dulu pelan-pelan saja. Mangyo drajating brojo kaworyan wis sunyo uri Bismilan abadi temah mangayu jedo manungsung salwining jompo Sanjani pertamu sungkem dari kedua mempelai tertuju pada orang tua beliau Bapak Sukino akan memberikan mewarah melalui dandang gula kalih pupuk. Uji semoga Ibu bapa kang putra baktani sapunika kang putra pratela Sebelah kanan dulu. Mas ya kemarin. matur nuwun pangestune Ambil momen. ing dinten niki Sabtu pun Sebelahnya, Ais. Ya. Karwosa yukti awiwo katan suworo Cium tangan, cium tangan. Cium tangan. kawo Tahan dulu. Ya. iko
Sa Lestaryo Bisa gantian sama dia. anggen kula lampahi Sembah dulu. kala kremi 1, 2, 3 sibuk. alis ing sambi Bapak, baunya. Kita sama itu Mbak Iis. Duh putraku esmi wahyu Kita kasih sama ningsih Bapak. Bapa tanpa sujud sungkemira dan tindakno Ya. Muka-muka namu ayam tentrem dan ijah baik ambangun kale wis bisa sayur rukun dadi wanita tama katindakno sauken karo sayakti ikun kasih kang dan kula waras lintu tekse Sembah dulu tadi. yo makarti hambangun wis mayekti nambut tali kale wis pitutur sak nyatane Kalau dikeluarkan, Mbak Iis. kemanten sekalian temah mangyo bagyo mulya neku Cium tangan. jumbo ingkang neku sembodo kang den setya Oke. pinayungan ringwang ngaku temah bapa Sembah dulu. pinaringan sehat lahir batin panjang yuswaki nanti manggono kusulangan dalasan orisan bagus yen nyuwun pandonga dhateng bapak kelawan ibu bebasan aja nganti lumerek marang pakarti kang datang ana pakarti luhur amunduya pandungan ning pamekuning gati eling marang bapak kang kinarya lantaraning tumuwuh eling marang ibu kang pinangka yoga bratana candra daswari Cium tangan. Ya, cium tangan. samubaring tansah dadi pakarti kang luhur
Genyok kusumaning ayu dalasari sangat bagus netepi darmaning agesan. Tangan punya mas. Yuk. Kembali ke pangkat. Pesan dari orang tua tentunya tertuju kepada kedua mempelai bahwa saat ini anda berdua orang tua sudah menjadi 4, maka doakan beliau berempat selalu sehat walafiat dan diberikan umur panjang sehingga di dalam membangun rumah tangga anda berdua akan senantiasa mendapatkan ridho dan doa dari keempat orang tua. Selalu ingat kepada ayahanda, benih suci yang ditanamkan ke kandungan ibunda senantiasa tidak akan bisa dilupakan. Sebagai anak yang berbakti kepada orang tua, pada saat ini niscaya Ananda berdua bisa hadir di sini tanpa ada beliau keempat orang tua. Doakan beliau berempat selalu sehat walafiat dan diberikan umur yang panjang. Amin. Allahumma amin. Semoga kepala jumeneng foto sesarengan saking para tamu lumampah ningaken witi wedono sinartan almahir wedding sampun paripurna. Kiyo ing samangking adat witi watoning sampun